Jo ini digawe seneng, Pak. Ora krasa kesel. Mas Rosid, iki sedina 75 ngono ora rampung to? Wis swidak to, Mas? Swidak to iki? Wengi-wengi andi nyuci kuwi lho wis renang yo. Sing kono dikeki ke anu bak dhewe ya, Pak Min. Iki anu blok-blokan no. Makane nggonanmu iki tak pikir sedina 75 sing kuwi ya. Iki ora ditolet to, Mbak? Iki rada melirik-melirik sithik lho. Sing suwe nyetel pertamane Sanggite kuwi ya, Pak. Wong papat ya banter banget to. Malah ngeplek kok. Ya ndak? Ngene iki aman ya. Ber. Sing pesen iki ya iso ora bosen-bosen to. Kan pesen sing terus wae ngono karo. Alah, wone anu senek kowe iso seminggu sak uang tok njaluk 20 lho. 20 seri. Per minggu. Apa melet aku ngono. Dek kuwi sak uang lah sing liyane ra dodol no aku. Mbak Men.